kita mulai. Saling tanya jawab, malam Sabtu ku jemput, tak mirimu menyambut. Ku ajak kau ke laut, pemandangan bagus, namanya laut. Angin pasti kencang, rokmu berayun, naik turun. Ya, naik lah. Senang itu gitar apa? Wis kedar semau. Bangane langut meh udan ning gitaran, ora ketang suarane merdu-merdu kaya gitar murahan. Weh, apa yo yo? Kenapa kek? Nyanyi apa nangis kek? Enggak, bengok orang jelas kalau kek. Wah, kegaryanya atletop mesti kek. Wah, jang. Geluk sik weh, sopo sing nyanyi. Aku kurang malu, dan kita mulai. Saling tanya jawab. Nyanyi tak kira wong nangis ya weh tok gabut mesti gue to kurang kerjaan mesti gue ora bayo wae gue iki asya iki ki sampe jane grup kupingmu ki lho sik kurang nyetem kudu aku disuara aku di gitarku kowe kuwi lho sik kurang pinter menikmati wong nyanyi padene ya ono kowe ya wong nyanyi apik krungu melek wah jenderal boys. Otakmu lho. Wong sing gitaran kowe sing nyetem aku. Ya kudu lek kowe lah sing tem lah. Bang kowe iki ngomong lu cedak kok arep gitaran nyanyi, sik bener. Gitarane sinau dipelajari kabeh sik lagi kowe lagi ngomong. Iki lho, iki mari pecah. Otakmu yo pecah-pecah. Wah. Kowe kuwi lho, mung ndelok ndelalo. Gayamu sok-sokan mbok rene. Tak no, isong gitar ora we, dan wah kecil, lo ini. Wah ini gitar apa ini? Wah barat kemeruksa ki, wah ora jelas ini. Gitar sistem nyilek uang, kebiasaan burukmu lo, nyilek uang barang-barang gak cetok, nyilek iseng segenah no lo, aku kiso neng, aku kira sistem aku main pi cara ini. Wes disili nyatat karepmu piye je. Wo nek nyoto iso gitar tenan kuwi nek ora nyetem stem ora mung nyacat dasar biasaan burukmu kuwi lho dikurangi sithik. Bisa aku nyetem ora masalah perkara goblok sapa sing goblok ya kuwe ya luwih goblok karo aku ki jane. Nah ini milih sing tak stem milih cangkemmu apa gitarmu sing tak setem ge. Yo, iki gitare to yo. Jaremu gitare ra nyetem. Aku mau seneni. Gara-gara nyeli gitar ra setem. Lah saiki kowe tak suruh ini nyetem. Lah iya iki lho. Lah iya kan. Ayo gitar-gitarmu kan yo paling ora yo setem yo saka gunamu lah. Saka gunamu garek nganggu. Jenenge kowe iso ngaku iso kok yo paling ora tanggo yo setem otomatis ngono. Aku kan wis ngomong mau. Saiki sapa seleh bodho? Kowe apa aku? Lah nek kowe iso nyetem berarti aku seleh bodho. Sepinter-pinteran ning kene iki. Lah iki bodho nang ora. Lah ngene wae, iki menurutmu setem apa ora? Ya menurutku ora setem. Ayo kene lah ustaz sileke aku, lah bodho berarti kowe.
Yo, aku kan nyetem dhewe ora iso, makane mbok menawa kowe iso nyetem, kan ngono kuwi. Kendeng aku luwih bodho saka kowe, kan ngalahi. Oke, piye nyetemin? Yo, ya disetem carane yo kowe yo. Cari iso. Iso kentir, Bo. Tak ate. Abi, gitare. Nyetemin piye iki? Jane iso tenan ora, woi. Gue iki kasine yo gur podo ra iso. Aku ki iso ning nyeteme iki. Yo lali lho, kan kunci kan akeh yo ora gur siji nyetem yo lali. Wis kowe wae lah kek nyetem-nyeteman. Alah waduh wae ora iso ngomong wae sejer wae karo aku kuwi. Padha-padha ora isone iki rasa sok-sokan ngono. Ora bukan ngono. Iso-iso. Ayo ke pising aku. Wes daripada sampe tak stel. Tak mulai wae. Wah, alah dene sok-sokan. Ora iso e.